Ngedang gedang gawe jaminan acara latihan ya lelwaton. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, nek biasane aku seminggu ping pindho iku latihan ya lelwaton ape gawe acara pengajian ranting Ahad Kliwon. Lah timbang duwe gedang setundun mateng, bingung ape diapakno ya wis iki gas ae tak cengkei terus ape tak irisi. Siji-siji iki engko rencanane ape tak dang Cah ben kena jaminan. Lah timbang ora tuku ana gedang nganggur dipangan dhewe ora entek dadi yo mending ae dienggo jaminan suguhan pas engko bar nyanyi lelwaton bengok-bengok kan wetenge ya lesu. Dadi idep-idep nggo ganjel weteng Cah. Gedang sing tak cengkei terus tak irisi sitok-sitok iki bar ngono terus tak umbah soalnya ndikne akeh kecabuke dadine tak umbah sik. Gedange bar tak umbah terus langsung ae seperti biasa numpangno dandang ning pawon legendku. Gedang sing wis bar tak umbah mang langsung tak jegurno ae ora usah ngenteni iki engko dandange umyang utawa umo banyune Cah. Lho delok lek gedang rong cengkeh ae dadi sak dandang semene akeh. Gedang wis mlebu kabeh aja lali ditutupi terus didang suwene ana setengah jam Cah. Wis mathuk ana setengah jam gedangku tak buka dandange lho wis kemebul tandane wis mateng Cah wis mlekah-mlekah siap dijunjung kon dhuwur pawon. Gedang dandangan sing wis mateng iki lanjut iki ape tak pindah enggon ben ndekne kanginan sithik bene engko tak gawa gak kemebul mongah-mongah. Nek panas mongah-mongah engko sing mangan sakake Cah wedine ilate mlocot dadi tak pindah wadah ben serada anget. Iki engko nek wis rada anget genti tak dokok ning wakul bene gampang lek nggawa. Wis bar tak toto genti pasang jilbabe ape budal lunga latihan ya lelwaton. Wis nyawang jilbabku wis rapi langsung ae iki aja lali gawane yo. Apa jajal ya iku gedang mang sing wis tak dang. Iki engko ben gawanane gampang dadi gedange iki tak lebokno kresek ngene Cah. Ben praktis lek nggawa dicengkiwe ae penak yo. Aku wis siap, gawananku ya wis siap. Siap berangkat, siap-siap latihan bengok-bengok iki engko Cah.